Shalom Bapak Ibu, sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Sugeng kepanggih kalian kula Belinda Fiona saking GKJ Muntilan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedhar. Dinten samenika Ahad Pon 2 Juli 2020 Minggu Limrah waosan kapetik saking Purwaning dumadi 18 ayat 1 dumugi 11a, Jabur gangsal 11, Kolose 1 ayat gangsal 11 dumugi 28, Lukas 2 ayat 38 dumugi 52 kalih. Kanthi jejer salib Kristus lambang katentreman. Nats punika kepetik saking Kolose 1 ayat 2 kang ngrukunake samubarang kabeh karo sarirane kang ana ing bumi lan kang ana ing swarga, yaiku sawuse ngawontenake pirukun sarana rohé Gusti Kristus kang sinalib. Sakderengipun kula lan panjenengan sami ngraos-ngraosaken katentreman ingkang sampun dipun paringake dening Gusti Yesus, kula lan panjenengan kedah nglenggono bilih manungsa punika kawontenanipun minangka titah ingkang mbalila dumateng Gusti Allah. Perkawis punika kelampahan karana kula lan panjenengan anggadhahi dosa warisan saking Adam lan Kawa. Kula lan panjenengan dipun lairaken kanthi sipat nenen kapentingan diri pribadi. Sipat mbalila punika ingkang lajeng mapapanaken kula lan panjenengan wonten ing kawontenan ingkang nglawan Gusti Allah ingkang nitahaken. Kula lan panjenengan boten saged mulihaken sesambetan kalian Gusti Yesus sarana kakiyatanipun diri pribadi. Ayat pungkasan saking perikop punika inggih punika dados pangalembanipun dumateng Gusti Yesus lan nandhesaken sedayanipun punika kalampahan lumantar pangorbanipun Sang Kristus wonten ing kajeng salib. Pakaryanipun Gusti Yesus mulihaken sesambatanipun manungsa kalian Gusti Allah ugi mulihaken kalian titah sanesipun. Gusti Yesus nyawisaken katentreman lumantar salib. Saiba nengsemake ayat mas dinten punika awit Gusti Yesus sampun dados juru bedhamen kangge manungsa lan Gusti Allah. Gusti Allah piyambak ingkang kagungan rancangan lan langkung rumiyin ngersakaken mulihaken sesambetan ingkang risak awit saking dosa manungsa. Gusti Allah piyambak ingkang langkung rumiyin maringi pangapunten dosa lan milujengaken manungsa saking dosa. Wonten ing ngriki ingkang dados ciri khas iman Kristen inggih punika Gusti Allah kersa rawuh sesarengan para titahipun. Satemah para titahipun sami saged ngraosaken kados pundi katresnanipun Gusti Allah punika ageng sanget. Kula lan panjenengan punika dados tiyang ingkang sampun dipun rukunake kalian Gusti Allah lumantar Gusti Yesus. Seda lan wungunipun dados bukti bilih ganjaran saking dosa punika maut sampun boten anggadhahi kuasa malih. Mila sumangga sami mujudaken katentreman punika kanthi nilakaken katentreman dhateng sesami. Sumangga dipun raos-raosaken Gusti berkahi. Amin.